cakul banyu. Kita yuk tukur apa-apa. Anakku tak luruh lah. Ini udah mien emi anakku sih. Ini tak luruh aku, saya sudah amintai. Jadi aku pas itu dari pari masuk operasi ke orang mampu belas. Saya itu bareng. Oke, teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya, jumpa lagi dengan Mas Ato. Bentar teman-teman, kepada kesempatan siang hari ini cuaca lagi mendung-mendung agak redup. Piye iki mendung apa kabut iki? Ukur-ukur. Oh, mendung. Teman-teman, wi ternyata di atas wi mendung ternyata dari lor. Nah. Oh, dari lor iki piye to? Eh, dari utara to? Dari lor. Oke, tempatnya Mas Anto persiapan mau sambutan besok gitu teman-teman. Oke, mulai goreng-goreng hari ini di Prewangi. Prewangi sih mangan pelem. Prewangi sih to goreng-goreng sih to mangan pelem lur. Iki lho. Nah. Wes aku tak loro. Iki jam rumah mangan kok. Pelem nganu, Mak. Burih masak alas sing gogrok. Tapi gue balik lo orang gue kresek. Dingin sore roko. Aku dingin sore kan gue ramben rono gini kayak aku ya rono jani gitu teman kok. Bu HP gue kok ya piye ngono. Isu meruput aku kayak saungkurmu. Sampur sampean. Teman-teman. Iki bakal serudeng. Iki wis diparut. Kayak menggoreng tahu terus iki enek tempe ne gak tak tahu duit iki bumbune serondeng iki teman-teman iki bumbune serondeng iki tahune sing gedhe-gedhe kelompoke kaya brambang bawange iki wis dirajang kaya ya tahune sing wis dirajang teman-teman nah apa ta dua kan. Apa nih? Ya aku yang sampun ngono kuwi ya. Terus iki enggak ketok apa-apa. Oke, jangan bening, teman-teman. Iki karo tak menyicil kurah-kurah aku terus urung kurah-kurah ya ya ini lur iki. Iki. Bada, larus mangkon ning kulkas Bada. Ya. Aku mecah kon kan sarep nganu kok si sarep boso ae. Ya kan ton iso
Ini sore kan tunggu tak kurai, jangan terus jorong kober. Nanti kamu ada. Karena apa nih tuh? Nah, yo ngono rodok. Rodok ketok. Alhamdulillah lek ora-ora wis mari lur. Iki. Biar parbi beliau. Ndang, tunggu pas ngarep lawang lho dan tunggu kok bedang udan. Bismillahirrahmanirrahim. Muga ki udan lho. Anu lur, dulur ki lho. Bar mapelem tak loro, rotine seligar wis kuwarken. Lah iki lho, terus. Tanto pemangan wis aku kan. Jendal. Gandalek lek kuwi. Kekliwat lebi kliwat. Di sini diteri nanda anu loro donagap. Masih sito, iki simpen dak kalu iki tak mangsih nang atas itu. Heeh. Kok ora potan pasane ya mak dadi kenapa tak ngono. Lah ya, ngene aku kaya nganu tegalane nek wis sing pira di nganu. Hah? Endi? Embu? Ora enek. Ora embu dhisik kaya nek kembange tapi urung paling. Buah naga. Ngene aku. Tapi nom-nom disimpen ora. Enek kembange maune tapi urung ketok e. Dibuntut resek gone nganu. Lah lamun aku ora dibuntut. Napa butuh resek barang. Terus simpen ting. Lah. Ditutupi. Ditutupi apa ngono lah. Nek apa sing ditutupi yen aku ora sing. Ditutupi tawon. Buah aku ora ngerti. Dene mbak wis dikon kabeh. Di resek kabeh. Kami jangane apa ontong neh, apa lompong apa ontong. Jangane bote. Tapi roto iki bendung iki gum gondang udan lur iki. Iya ruwoto iki bendunge. Wong ngendi kadine nang jere slamtang kabeh njur udan. Wo, sesuk paling malam jual lagi udan paling no. Oh iya pas kowe tak gendur. Malam jual lagi udan. Wis genduran yo. Heeh. Oh. Kowe genduran. Lah iya. Mugo-mugoan an. Iso kemes kliwon no. Mantu-mantu. Kok manungsan sik lho lah iya udan sesuk bar genduran lah ngomongi ngono dadi jual lagi.
Iki ngene sapa sing duwe kembangan, sing duwe kembang apa iki? Lah mbok telung goni ras. Ngenamu? Sesuk sesuk. Heeh, sesuk nyingkir ngenamu lek ono. Banyak kaya teko. Apa to bala muslamkan? Sik suwi lho Don. Lah nek telung goni ya ora apa-apa, tak jujuk rono. Lho. Lah tren iki enak pasan ngono lho. Heeh. Pasan oke. Kakaruan. Sesuk ora trimo go goni pan. Trek Juni. Sirku ki arek ketok ketok ora sedeng lek trek. Lah yo. Kok jeneng kembang lah. Lho wong aku ki lho, cara enek wine bibite ku apa malah ape tuku kembang dendek kuwi lho. Iki dinane aku tas roh enek postingan bakul kembang kenongo sing dendek kuwi tapi umurane udan kok. Eh? Gong, sik. Jam 11 sik to. Arep ben rada adem sik, ke jangan iki. Oke, teman-teman, kita aja dulu vlog saya. Saya lu sitok ku jalan atau plus. Iya, Mae lagi tidur. Besok mau selamatan almarhum bapak, mbah, sama adik sama kakak besok itu teman-teman ya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.